Mbah Sujiwo Tejo, Su adalah lebih, jiwa adalah hati, Tejo adalah sinar. Dia mempunyai kehebatan bahwa bisa menyinari hati para penonton yang ada di Mojokerto. Mingkar mingkureng ang kara kerenan marati siwi Awas. Alon-alon Bu. kok sik to Mbah Pisan kas mang sing rada munggah neh Bu Kesi. Yo. Oh, piye bojoku kok. Ayo. biasa wae No. Sinuba sinukarata mreh kratarata pakartine ngelmu Ninu ninyu. kang tumrap neng tanah Jawa agama agameng ngaji Yo, mawar kuning. Dados. Mas
Ati Mbah Tejo, yo. Turi putih. Monggo, Mbak. Turi putih. Mbok ira. Monggo Mbak, nyekar Mbak. Wah, iki kula perlu. Boten pinarak teng mriki. Jadi jangan sampun nyanyi tembang apa? Turi putih. Itu ini lagu barat. Oh nggih. Den pasarmu wariro disfolafe mbok iro itu dari Denpasarmun itu lagu barat. Jadi ngaten, jadi saya menolak itu, tolong, tapi sudah terlanjur disiarkan ya nggak bisa, ini bukan lagu kita. Tapi saya sarujuk kalian Mas Petro, jadi wayangan niki sing atus dalu kathah sing nonton niki para meksa. Wayang itu ditentukan oleh penonton Mas Petro. Jadi bukan ditentukan oleh ulama bilang haram atau enggak gitu. Bahwa wayang diharamke tetap ada wayang. Dan menurut saya dalang-dalang nggak usah marah kalau ada kiai bilang misalnya wayang itu haram. Soalnya Gusti Allah itu ciptaane babi diharamke yo gak nesu. Gitu loh. Lah dalang wayang kan ciptaannya menungso. Diharamke kok nesu. Maka saya nggak setuju dalang-dalang marah-marah. Wayang itu akan tetap hidup, diharamke 1000 ulama pun wayang akan tetap hidup. Wayang hanya mati. Wayang hanya mati nek ra ono sing nonton. Nah, niku nggih leres itu. Nggih. Ketika ada orang yang menyatakan untuk memusnahkan wayang, gitu. Tidak perlu digembor-gemborkan, dalang pun tidak harus membela diri. Namun, ketika para masyarakat sudah enggan nanggap wayang dan nonton wayang, otomatis wayang akan musnah sendiri. Penentu adalah penonton dan penanggap. Lah kok nesu Petro, ono Petro sing nesu. Wah, wayang kok diharamke lho. Babi ae diharamno Gusti Allah mau nesu. Ora, malah dhewe sing mengharamkan. Coba satu saya nyuwun prisa teng Mbah Tejo. Estu, dan ini belum mendapat jawaban dari siapapun. Tentang sinden. Sinden kan menggunakan gelungan
kalau Islam tanpa menggunakan penutup atau menggunakan jilbab. Nah itu padahal ajaran Islam yang saya tahu itu sebaiknya wanita itu menutupi aurat. Salah satu aurat dari wanita adalah rambut. Mohon untuk diberi pencerahan Mbak menika. Napa kedah niki ngangge helm? Napa kedah ngangge mantel napa pripun? Lah niki kula nyuwun dawuh. Nggih. Lah niku kula wonten mantun sanyange. Menika ning kula sakjane nggih gadah panemu Pak Mundhut ning mboten saged kawedharaken ing kathahing mangke. Ngoten. Nggih, karena ada Kiai di Tulungagung yang mengatakan juga bahwa sebetulnya saya ini masalah Oke, siap. Nggih. kula tak anu mawon Mas Petro, tak odo-odo nyongo mawon. Wah, siap. Nggih, siap. Monggo. Ning anu nggih, imbal-imbalan mangke nek mentok kula mboten anu macet saire jenengan rasaken. Nggih, mugi-mugi kula nggih hafal, mangke nek ora hafal ya. Bumi konjang kanjeng mendung tanpa udan. Sewu kutha stasiun balapan. Srihun ning mustika Tuban tawang mangulali janjine. Tanjung Perak tepi laut dititui jroeng. Rasakan Mas. Terus lho aja mbok yo mesem prangak perok mas ojo dipleroki gerajakan Banyuwangen. Lajengaken. Judul terus tragedi tali kotang. Iya, terus. Ngoten niku, Mbah. Nggih. Kartonyono medhot janji. Joko Tingkir ngombe dawet. Gelang alit saking Banyuwangen. Temu lawan rondo gampling. Caping gunung dek jaman semono. Ngubengi 1000 kutha. Lajengaken Petro. Sesideman terus lumayan. Oh. Kembang tuh. Enggak. Nggih. Anu bedhekan mawon, Tru. Lagu-lagu pop sing judule Palaran apa? Sinden boleh ikut. Ayo Oktav, Mbak. Lagu pop sing lagi ngetren judule Palaran. Nah, ora dong lek kuwi. Ayo. Bu Kesi. Dosen tembang lho, ayo. Umi sapa? Umi. Apa ngerti? Diajeng. Kuwi Tawang Mangu lali janjine. Karena kenongane kalau kenongan Palaran disi. Dino minggu sing tak tunggu nung ndak kenongen disi. Kayak Palaran. Ora ono dino minggu sing tak tunggu no enggak ada kan? Oh iya, nggih. Itu kurang cerdas sinden-sinden. Coba dino, coba nek coba Mas Kenong. Dino minggu sing tak tunggu. Loh. Suaraku salah ya? Nggih. Monggo lali janjine to niku nggih. Mbak Agnes, sampun sakit? Utang Rasa. Mungkin saya nyanyi sama Mbak Agnes, mungkin sudah agak lupa. Ini Utang Rasa saya bikin ketika ini Mas, pandemi. Aku keluar rumah aja wedi Mas. Waktu itu terus kehilangan konco-konco mati, riji-riji. Judulnya Utang Rasa, bisa dicek di YouTube. Terus saya pikir-pikir, kalau pikir-pikir, jane jenengan dalang ini sing dibayar, mung pikiran, tenaga, kalau karo waktu.
rasane nggak bisa dibayar. Dawuh leres. Nggih. Jenengan ditanggap tak bayar, ning rasaku nonton wayangan ket mau tak matke. Ngerti bedanya dalang karo bukan dalang ora? Dalang iki nek dadi bintang tamu nunggoni sampai isu. Karena ngerti rasanya dalang nek ditinggal bintang tamu nih. Ya, sampai nang gledhik-gledhik ya. Nggih. Kudune ngenteni. Sampai rampung, mosok ono garapan bengi-bengi. Nggih. Nah, utang rasa, Mas. Urip saya bilang ke anak-anak Mbak Mboten Kesi. nate ndukani kalian putra jenengan pas Nggih. pilih taksi niku. Numpak taksi, anak saya turun terus masuk rumah. Tak seneni kowe anak isu Jawa Tejo lho, entenono taksimu sampai lunga. Lho Pak kan sudah dibayar, sing mbok bayar mung tenagane tukang taksi. Rasane ora. Rasane ora. Urip urip mung sepisan sedelo. Monggo Mbak, bisa nanti di apa zamana apa jenenge Mbak Kesine? Di aransemen. Di kayak langgam-langgam apa pas nanti bisa masuk. Urip mung sedelo. Lanjutaken Mbak, sampai mampir ngombe. Urip mung sadelo mampir ngombe bayar hutang. Urip. Mbok wayange disedino ngono lho Mas, anu posisine Mas. Urip. Piye carane kaya pandemi rong taun ra tanggapan kae lho. Nggih. Urip. Nah, contoh seluruh Mbak Kesi, seluruh dalang yang saya kunjungi waktu pandemi semua mengeluh. Kecuali satu. Sinten? Pak Wardono. Jumeneng Mas, Pak Wardono. Pak Wardono selama pandemi nggak pernah mengeluh, beliau menyungging wayang. Tetap berkarya. Tetap berkarya. Kuwi merotuone Agnes. Urip mung sadelo mampir ngombe bayar utang rasa nang kancane. Monggo seserengan Mbak Agnes. Kang mongko tentang rasa ramung nang kancane. Kang mongko utang rasa ya wong tuane. Yo sanak yo kekadang yo sadulur yo barayat yo tanggane sak kabeh ra kebayar utang rasaku sing tak bayar namung pikiran lan tenagane ra kebayar utang rasaku sing tak bayar mung wektu pikiran lan not. Tepuk tangan untuk Agnes. Oke, Mas Dalang bisa request enggak? Seluruh sinden nyanyi. Kula tasik hanyut sabetan niku. Ra kebayar utang rasaku. Monggo 3 4. Ra kebayar
rasaku. Terus sing tak bayar amung pikiran lan tenagane, ra kebayar utang-utang rasaku. Sing tak bayar mung wektu pikiran lan otote. Urip mung sadelo, mampir ngombe, bayar utang rasa nang kancane, utang rasa nang kabeh, utang sing ora bakal kebayar. Bayar utang rasa, bayar sing ora bakal kebayar. Sing tak bayar mung wektumu, sing tak bayar mung pikiranmu, sing tak bayar mung tenagamu. Utang rasa ku kepriye. Oke. Ya karo nembang ning ya karo elek-elek jebul ki ukurane rasa ki abot banget. Ha iya ngono kuwi. Kaya kowe karo penabuhmu ki kaya dileki karo Mbah Tejo. Penabuhmu ya kok bayar sesuk kok tengkak pakne bis kok jajakne. Ning rasane piye kuwi kudu dipikir. Ha iya bener ngono kuwi. Sindan-sindan kaya ngono lek dandan ya ket jam 4 sore gelungan nganti kaya ngono lek macak kaya ngono kuwi munggah panggung. Mongko nun sewu Mbah. Sinden di era milenial sekarang ini sebenarnya sinden yang paling mengenaskan, mesake. Kenapa? Karena dia menghadap ke penonton sama sekali tidak bisa melihat di panggung wayang di sini. Saya sebagai dalang yang masih mencari jati diri pun bingung untuk mencari solusi bagaimana caranya supaya sinden bisa menikmati wayang. Jadi apabila ada sinden yang bermain HP atau bagaimana, kadang saya merasa bersalah kalau saya itu maido atau nyalahke karena hiburannya hanya itu. Dia dalam duka karena menghadap penonton, namun penonton senang untuk melihat sinden. Nah itu. Masuk, tapi saya beda pendapat. Nah, nggih. Nek aku wayangan, sinden-sinden nggak boleh main HP. Nggih. Karena ini kan kerjaan. Leres. Coba Mas Paten Mas. Ojo Paten Mas. Slendur Mas. Ndredeg deleng jaman saiki. Giri sok. Prasasat wong kang kelangan sawah. Delang-deleng wong kang nyandu handphone awan lan dalu. Cetang-ceting awan lan bengi pencat-pencet wiritan jempol. Ning masjid, ning gereja, ning klenteng, ning paran-paran. Kolang calling video call-callan. Video call-callan rinolan wengi waroto tanpa selo. Waroto tanpa selo dohen bunan yo sindene yo pengrawite yo dalang kalbu aku. Niki enten sejarah namun mboten kula sebutke namine nggih. Sinden sakjroning rekaman niku rekaman salah satu televisi swasta. Itu ketika pertunjukan wayang selalu main HP terus. Akhirnya file dari rekaman tersebut gagal tayang, gagal pentas karena terganggu oleh sinden yang main HP. Lah ketika ditelusuri ternyata dia itu SMS-an tapi tidak dengan keluarga atau anak atau istrinya, namun dengan selingkuhannya. Milo SMS niku sing bener lah surat menuju surga. Nilai didadekke negatif, SMS adalah surat menuju selingkuh. Surat menuju selingkuh. Karena tadi sudah dikutip quote kula. Menikah adalah nasib.
Nah, komplite iki lho, komplite iki. Mencintai adalah takdir. Kau bisa berencana menikah dengan siapa, tapi tak bisa kau rencanakan cintamu untuk siapa. Aku Mas ngomong iki nang net TV, Mas Pedro. Net Pertama kali siaran pagi, spontan aja, lali nih nang TV. Bojoku nonton. Waduh. Teko sledat, sledot, sledat, sledot. Iki apa to iki? Waduh. Memang ngomong apa di TV? Yeah. Nggih. Tapi saya mempunyai sedikit sejarah dengan Bu Kesi peristiwa. Dia itu pernah marah, ya namanya juga manusia. Saya kadang juga kilaf. Nggih. Suka chatting dengan salah satu wanita dengan bahasa-bahasa yang mesra. Siapakah itu? Itu nonim itu ya. Jadi namun akhirnya Bu Kesi tahu. Terus Terjadi Durmo, Palaran Durmo. Nggih, Oh, Durmo niku si keparut murang no. Nggih, ngaten niku. Geger. Ternyata Geger. orang sholat berjamaah itu bisa merukunkan suami istri yang sedang berkelahi. Nggih. Kula ngimami, ya Bu, jamaah. Mongko niku keadaan lagi neng-nengan, lagi nesu nika. Mecucu lambene nganti kena nyelumbat kambil niku. Wah, jan maju nika. Jadi suara yang bisa dhuwur mentit itu iso nggo marut kambil tadi. Nggih, karena nyantolne ketu barang niku. Masyaallah, Kesi. Terus kula jak salat jamaah, ya jamaah Bu. Lah kula pas ngimami khairil maghdubi alaihim waladhdallin. Nadyan nesu kaya apa tetep nyauri amin. Bar niku akhirnya rukun ngantos sepriki. Kok aduh alhamdulillah kok waladhdallin. Amin. Mending nek ngono nek waladhdallin. Amin. Lah ngoten sik mending. Khairil maghdubi alaihim waladhdallin. Ora sudi amin. Ngoten niku kehebatan orang berjamaah. Kula tak ngaturaken lagu niku wau nggih. Sambung wanci dalu. Nah niki janjane menceritakan tentang sinden sing sambung karo katresnane wanci bengi tok. Mergo yen pas neng omah kumpul karo keluarga, HP-ne niku didelikke ning jok sepeda motor. Nah, nek yen bengi pas nyinden diaktifke meneh nggih apa chattingan kalih niku. Salah siji sapa sing wani Umi? Nah, sambung wanci dalu ya. Ya, karo Mbak Diajeng coba berdua, ya nak. Ayo. Ya, coba. Ini sik jembar panggungnya, tambah neh, Bir kita, ya Bir. Ayo. Ayo Bir. Nano. Ayo. Dandang bulanipun. Men disimak karo Mbah Tejo, karya Ki Haji Sukron Suwondo. Ya nak. Ning kula usul ke penonton, mbok nganti isuk nontone karena nyawang sinden iki enggak bagus kalau malam. Paling bagus nonton sinden itu kalau di sana itu Bambang Wetan. Belakang langit abang terus jumeneng ngono kebayang. Wah, backgroundnya menarik gitu. Terus jago keluruk rame KPRC terus ukuruku terus sinden sambil raine rada minyakan didik terus benerke wirone karo ngadeg. Kocak apa jam 8 awan wis kaya buta neh. Pak Dalang. Dalem Mbak. Niku wau panitia ngendikan yen peresmian Rusunawa ajenge nanggap wayang melih. Amin. Lho pertanyaannya dalangnya sinten? Sinten nggih? Oh, pancet. Oh, arep dalang. Kuwi penang dadi sing tar ditangkapi dengan dalang nama Ki Pancet. Nah, iya. Ya tapi bintang tamune aja lali. Wong nggih, Mbah. Weh, jos ngoten niku. Nggih. Napa niku penggemare Mbah Tejo rata-rata lah anak muda. Lah disinilah tempatnya Mbah Tejo untuk supaya anak-anak muda generasi sekarang itu bisa mendalami wayang dengan sedalam-dalamnya. Ya pada malam hari ini. Yo. Nano. Enak.
emanipun Yayi Punakrami tegese wis rabi, sayangnya sudah menikah. Terus Pomo durung sun ingkang anggarwa, aku yang menikahimu. Neh no. Wong hayung rucit wae. Yo, Umi Hafifah. Nonano. Prandene maksa sekar jebul kang masuka nanggapi. Sing lanang ya nanggapi, merespon. Terus Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Mbak Birgita, ya Dek. Pak Dalang, Dalam. kok ngaten kok wayang diharam kira. Lah, Ini kan bisa masuk surga. Biasanya nang malaikat sapa? Umi. Neraka. Malaikat teko tenan dika. Surga. Oh, karo nyawer malah kene. Malah nyawer. Ya Birgita, wah kaya Luna Maya tenan lagi. Wah. Tan ana ingkang rubeda. Tidak ada yang mengganggu. Ano Nyun tak tresno nadyan mung srana piranti. Nyun tak tresno tegese bercinta walaupun hanya menggunakan alat, ya kuwi HP kuwi mau. Video call. Ayo. Live bigo. Ora ngawut. Ngawut kok. Yo bareng ka telu yo, Nonano. Ya. Gambarmu uga Oh. Om sing gedhe ngapuramu kang mas pepujan jejatong atiku sambungku mong wanci dalu ngrupita saremu kelawan garwan Diajeng Chandra Mulya. Kamas kamra titis saki murih lestari
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang Satpol PP ing Kota Mojokerto wabil khusus nenggih Kang Mas Suwarsana ing sampun wong sawangsul koordinasi kalian kula magepokan kalian teknis pakeliran ingkang kagelar menika. Ya Nduk, bacutke engko terus bablas kelancaran bar kuwi ndangdute pas vokal. Oh iya, kaya rekaman ning studio kae. Ya, Yuk. Mendah baya yen ta sida urip lan atika mesti bagya maya jer lair putri Sulestia terus bisa nyuwara nika kang weh srana Or sing gedhe pangalas Kang Mas babujanmu jejak hatiku sambungku mong wani dalu Robin Wasarimu kelawan nyaramu Kang Mas kambang nisake nurelan aline Tanono ingkang haruwe yang akirate aku bayangke ramu ing atiku iki yen terjelingi bocah telu iki apa tenan sida kali catalan tak kanthi yika kelati mendah bayan urip lan andika mesti raja Jair putri Sulestia terus bisa nyuwara nika kang besra begitu indahnya seni wayang. Iki direngga karo waranggana sing cantik-cantik kaya ngono kuwi Trio isih nom-nom. Cekak yen Jawa Timur ki ora bakal kentekan generasi sinden, Tru. Nggih. Temenanan dalang cilik-cilik akeh pendak taun wonten Jawa Timur wonten Surabaya mesti wonten festival dalang bocah. Penabuh bocah nggih tasih kathah, sinden bocah nggih tasih pirang-pirang. Pertanyaannya sok sing nanggap sapa? Nah kuwi. Ya mula kabeh kudu gumregah rasane supaya awake dhewe duwe rasa handar bening ngrungkepi mencintai sing jenenge keseniane dudu mung kewajibane para seniman tok ning kabeh masyarakat kudu melu ngrungkepi ya, Tru. Ha iya ngono kuwi. Watejo wonten dawuh malih. Nggih. Niki kula gadah anu kok kepikiran. Gegek
Sakwasangka Sujono soal jamu sekali masodo kala wau. Nggih. Niku sababe wonten setunggal. Nggih. Kita sedaya kesupen dhateng makhluk menika mboten namung menungso nanging nggih jin. Dawuhipun Mbah Agus Sunyata jin wonten tanah Jawi menika wonten 7. Lah menika sok-sok sering kelalen ora didongake. 7 menika menapa kemawon? Kula damel reng-rengane ing Mas Kumambang menawi. Nggih. Tanah Jawa jancane akeh ratu jin. Salam kula dhateng Bima, dhateng Arjuna, mbok menawi kesupen dhateng jin. Oh nggih. Blitar kala katung. Blitar menika kala katung, Prabu kala katung. Pasuruan Prabu Yakti. Singosari kala jonggol. 3. Ayo padha didongakno kondo sampe Pandhawa nanti nggih. Gong nggih. Nggih. Wonten malih ratu jining tanah Jawi. Sapa maneh iku, Gong? Sinten malih niku Pekalongan Guntur Geni. Sapuregel ing Pasundan tanah Jawa. Aku pengennya Mbak Kesi tak sabari-sabari nek sorene Kesi pasti luwih enak. Nggih, luwih Monggo Mbak. horor ngono, iya. Tanah Jawa janjane kebak ratu jin. Tanah Jawa janjane kebak ratu jin. Ketok magis ngoten nggih. Tepuk tangan untuk Kesi. Wah, nggih. Makasih. Ada pepatah, Ya. tentara tidak pernah mati, soldier never die. Sinden tidak pernah mati, walaupun tua ke santene. Oh nggih. Antarane niku. Niku Ing Sarengat Jedok Blitar. Ing Sarengat itu ada ratu jin. Serengat Ing- nggih. Ing Serengat. Nggih. Sarengat supaya guru nadane pas. Nggih. Ing Sarengat baru kuping. ing Sarengat baru Surabaya Cimprang Muka. Cimprang muka. Cimprang Muka. Surabaya Cimprang Muka. Ning cengkoke digawe mendit-mendit gawe, Mbak. Surabaya Cimprang Muka. Cimprang Muka. Surabaya Cimprang muka. Ora mendit mundur kae, Mbak. Suat koyo sing mau Mbak Abi tenan, Mbak. Ah, Ayo, wae ayo, ayo. diunggahke. Wis pokoke piye carane ra iso medun ndang. Iya. Surabaya Cimprang muka. Malah hawane kaya wong kepatan gitu.
Ingatan Mas Bagong. Megis sekali. Pokok dipun eling emutaken dhateng Ndoro-ndoro Pandhawa, tolong ndedonga kangge pitung ratu jin ing sarengat Srengat Blitar Kolokatung Pasuruan Prabu